Bro, iki poster pilihannya metu. Kowe do milih sapa? Nah aku siji. Wah yo, trimo loro ya. Loro ini inginane kae lho sik dijak mancing lho penakan wong Mending loro. Lurah kok mancing, lurah ki dolane nganu bro, dangdutan segala macam untuk mancing. Tak kandani nek siji iki, esuk nek kowe iki untuk duit bro. Ngene lho bro, nomor loro kae to Pak Lurah ning angkringan ki njajake ya dhewe ya. Iya. Oh iya. Lah kowe mung dijajake kopi, lah aku dijak dangdutan lho ki wingi. Oh sing iki kae, sing bojomu Iya. sawer. Oh, yang bojoku kuwi. Oh, sing dangdutan kae to. Iya, apa itu dendungan terus sampe dino. Wih, oh iki Jane menang akeh. Oh, dadi gendaan kok bojone iki suwe-suwe. Bosok kowe ku ngreget kuwi. Iya, Rael. Ya wis esuk nek sing kepilih nomor loro, uripmu bakal sengsara. Dadi timbangane nomor 1 kowe dadi gendaan. Saweran tok. Dana desa iku nggo nyawer. Tak masuk.